الصحابة والتابعين والعلماء العاملين المصنفين المحدثين والمفسرين جميعا المجتهدين الأربعة جميعا. عبد القادر الجيلاني قدس الله سره المرحوم بزين الدين وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته وتلاميذه مرحوم منصور صالح وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته وتلاميذه وأزواجهم وأولادهم وذرياتهم وأهل بيتهم وتلاميذهم المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من آبائنا وأمهاتنا وأهلنا وجدنا وأجدادنا وشيخنا وشيخنا ومن حولنا وجميع حوائجنا والدين والدنيا والآخرة وجميع طلاب العلم معهد مرجو شرعي أخص خاصة جميع من استمع في هذا المجلس وذرياتنا وأهل بيتنا شاء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jaluk gimana ya? Bon modern. Nyuwun bantuan Fatihah sepeda. Bikin tunggu. Jadi yo guruku, yo wong tuaku. Kurang sehat, terus masih yo gerah rumah sakit. Jadi aku ini jadi muridnya, jadi anaknya. Ya, besok nang omah aku nderek ngaji gone bapake ngene Mbah Yai. Dadi yo putrane yo guruku. Aku yo sing masih yo melu ngaji tafsir. Di yo umume kuwabeh keluargane sampean sedaya santri Mojosari sing saiki nandhang sakit mugi-mugi Allah taala enggal ngangkat penyakite paring sehat walafiat khususnya kanggo Mas Moh atau ya Allah anjen Asya'an Sirul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadil karimil aba'i wal ummahat. Allahumma barik lana ilman nafi'a wa rizqna fahma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna na'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumal qiyamah. Allahumma ya Allah waj'alna waj'al auladana wa dhurriyyatana talamidana min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'al iyahum min ahli syu'ari dar innaka ala kulli syai'in qadir.
Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif hadzal kitab wa nafa'ana bi ulumihi wa bi ulumina fid dharain amin ya rabbal alamin. Tutup no maca dengan aman. Ganti. Apa lah katanya? Hah? Wa alihi wa sahbihi. Nah. Khatamun awal. Fal ilmu nggak bedanya apa? Bedanya apa? Hah? Bedanya apa? Mau kagak? Kok bareng di? Ya. Ayo. Ya. Itu piye kobar kuwi lho mansubatil asma utawa marfu'atil asma piye iki piye kitab ini Iki sadar apa ora macamu iki sadar apa ora opo enek ngono lho
Ayo. Ayo. Ngawang masa mundak gede ora mundak mempeng. Barep bodak puncalne wayah butone goleki bingung. Boneh. Yo. Iya lafadzmu piye to, Nduk? Yo. Adono. Pawal. Adono. Enek awale ora kitabmu e. Yo. Enten awale mboten. Ya nanti muni to nadono. Bismillah to, Nduk. Maca menandone. Enek ku ngongkon? Nandom. Alhamdulillahi ala sila. Gurine. Bareng kono. Cah loro. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi mingkem lo ya. Ayo. Delok kitabmu, delok. Upama kowe nek kleru harokat mungkin stop. Cek. Jadi ben oleh harokae kitab Jawaharatul Tauhid setidaknya ben oleh barokah awake dhewe
musoneh di Syekh Ibrahim Al-Laqo. Alhamdulillahi ala silatihi summa salamullahi ma sholatihi ala nabiyyin ja'abit tauhidi faqad kholat dinu anit tauhidi fa arsadal khalqalidinil haqqi bisayfihi wa hadihi lil haqqi Muhammadin al-aqib lil rusli rabbi wa alihi wa sahbihi wa hisbi wa ba'du lho. Mungkin nara harokati muga paropo. Bismillah, alhamdulillah, wa sholatu wa salam. Maca mesti ya ba'da. Wa ba'du fal ilmu bi aslid dini muqaddamun janah ya tajurid tabyini lakin minat tadwili kallat himami fasara fihi illah tisaru multazam wa hadhihi urjuzatun laqabtuha jauharatat tauhidi qad haddabtuha lakin minat tadwili kallatil himam fasara fihil ihtisaru multazam wa hadhihi urjuzatun laqabtuha jauharatut tauhidi qad haddabtuha fa kullu man kulli fashar an wajaba alaihi ayya rifama qad wajaba lillahi wal jaizi wal mumtani'a wa mithla dzalli ruslihi fastami'a id kullu man qallada fit tauhidi imanuhu lam yahlu min tardidi fa fihi ba'dul qaumiyah kil fulfa wa ba'duhum haqqaqa fihil kasfa faqala iyadzin bi qaulil ghairi kafa wa illa lam yazal fid ghairi wajib bi anna awalam mimma yajib ma'rifatun wa fihi khulfun muntasib. Saiki gula ana ngono. Fakulluman kulli fasar an wajaba alaihi ayya'ifa ma qad wajaba. Pun dereng. Yo. Duwe kitab dhewe mosok jarep teko kancane goleki dhewe fakuluman kulli fasar an wajaba alaihi ayya'ifa ma qad wajaba ngono dereng dadi ngene kita baleni terus katam biar nyambur jadi setiap muslim sing kulifa sing wis mukallaf syar'an wajibah secara syariat wajib mengetahui mempelajari apa yo segala sesuatu yang diwajibkan lho lak fakuman kulifa yo mukallaf iso dadi manungsa sing wis balik duweni akal. Terus piye dakwahe wis teko. Dadi yo kula sampeyan wis mukallaf makanya wajib mengetahui. Dadi secara syariat kula sampeyan wis mukallaf. Dadi individu sanes golongan, sanes kaum.
Jadi diwajibkan mengetahui, mempelajari segala sesuatu yang diwajibkan. Jadi lillahi wal jaizu wal mumtani'ah wa mithla dzali rusli famta fastami'ah. Jadi Gusti Allah yo duweni perkara jaiz, perkara jaiz, perkara jaiz. Jadi yo fi'lu kulli mungkinin autar kuhu. Jadi kula sampean yang pertama harus mengetahui sifat wajib Allah, terus sifat mukhale Allah, terus jaize Gusti Allah, wa mithla dzali ruslihi, terus sifat wajib para rasul, terus sifat mukhale rasul, sifat jaize rasul. Nek wis ngono kuwi, nah iki urusane tauhid. Jadi Allahu Ahad, Gusti Allah Maha Tunggal. Iman ngono. Qalada fit tauhid. Jadi qalada muqallid, jadi taklid iki ngene. Mengikuti kula sampean mengikuti, jadi kalau aku melu guruku. Jadi aku didhawuhi guruku makane. Wis ngene, pokoke Gusti Allah tunggal, Maha Esa, satu. Dari piye aku diterangne aku selamaku. Nah, aku pokoknya manut. Manut sapa? Manut guruku. Nah, seperti ini diperbolehkan. Tapi harus dengan yakin. Harus dengan yakin. Imanu, jadi iman ini gak apa-apa. Keyakinan al imanu fi'lul qalbi. Jadi diperbolehkan. Tapi yo kudu mantep tenan. Mantep tenan. Nek mantap lah. Terus lam yahlu mintar di nek wis mantep piye ora bakal iman sing mantep iki, keyakinan kula sampeyan ada keraguan. Jadi mintar diden miter-miteri oke tenan ki ora. Iya ora iki jenenge miter-miter. Jadi tanpa keraguan. Bismillah ojo jare. Wis. Apapun orang yang berkata apa, gak urus urusanmu. Urusanku bismillah. Ojo jare. Ojo becak-bece, terak angin semilir. Menggo. Ora ge semilir, urung angin banter, urung campur banyu udan angin. Makanya terkadang ada di sebagian daerah, ngapunten, sebagian daerah karena imannya itu tipis, dikai apa yang menurut aku melu, cara manakib, cara sejarah ngoten niku. Jadi taklid muqallid pareng, tapi sing yakin. Tapi kok ngono, aku pokoknya manut guruku. Lah, anu iki alasane. Aku mbiyen diterangno wis gak benar, wis pokoke aku turu, wis pokoke aku mantap. Di kode piye? Tetep yakin. Di ngoten niku, aja sampai kula sampeyan kuwi wis anek tarbidun aja sampai apa wis ora goyah. Aku dikaploko, nyuwun sewu. Tak guruku umpamane disiplin keras. Aku tetep wis ora urus meneh aku mujizat. Kaploko aku tetep mujizat. Fabi badul qaumi ya di al-fulfu. Jadi ada perbedaan pendapat. Nanggone muqallid ngono kuwi. Ngono lho.
Ada perbedaan pendapat. Jadi ada yang memperbolehkan, ada yang tidak harus dengan apa ya dalil. Tapi terus melu sing penting awake dhewe wis berusaha dan belajar dengan benar. Ojo mek ngapunten sing budal ya budal. Wes golek kitabe kudu ora ngentut ora. Wes. Kok kelas wes ngantuk ya turu sebalik nang budok uncale brum. Ayo sedikit demi sedikit belajarlah, berusahalah. Kudu enek lah betik sekecil apapun. Kewajiban awake dhewe apa? Yo belajar. Ngaji wis to nek ngaji mesti ngaji. Lah niku mboten acuran. Nah, wis. Nek tenanan insyaallah lho. Tapi kita oke, berarti kuluman kola dari tauhid imanu lam yahlu mintar di. Jadi nek wis iman kuwi mancap fi'lul qalbi wis ora mungkin man. Tapi batul qauliyah al khulfu sebagian ada yang memperbolehkan. Badum haqqqa fihi al-kas harus ada apa penjelasan. Bismillahirrahmanirrahim. Fakola. Ba'dun iyajzim biqaulil khairi kafa. Jadi ya kudu mantap, yakin awake dhewe. Jadi ucapane wong iya wis sponsor angin lalu. Biarkan apa anjing menggonggong kafilah. Wati iman wis cukup kok awake dhewe duli. Wa ila kok ora ngono kuwi, kok ora mantep. Maka lam yazal fidhoiri. Kita akan masuk dalam apa? Kebingungan, dalam kebahayaan, dalam bahaya. Akhirnya wes bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Nek mbon ngoten wis ya. Wa bizin kudu mantep tenan. Fi'il qalbi. Bismillahirrahmanirrahim. Bi annal awwala mimma yajib ma'rifatun wa fi kulfun muntasibun. Sing pertama iki sing diwajibne awake dhewe wong iki manut nandom iki ale bae musunan kon makrifat mengetahui utawa maksudnya piye? Jadi uang ini pengen yakin, pengen mengetahui harus harus nek wis delok harus ada upaya. Berpikir. Nah, wis berpikir berarti jenenge angen. Kewajiban sing pertama kuwi makrifat dhisik, apa nadrun dhisik. Apa nador? Apa ningali? Teliti wapi di antara nadrun karo makrifat lho. Khulfun muntasibun. Ada perbedaan pendapat. Itu yo angen-angen itu ngingeti piye? Ngingeti dhuwur maksudnya ngingeti nek gunung nek sembarang wis pokoke ngingeti ngatur terus angen-angen sing gawe sapa. Wong kadang awake dhewe ngeti lawang, apik menukiran iki sing gawe pabrik endi. Tapi melihat angen-angen memang terus lagi mengetahui. Bismillahirrahmanirrahim. Fangil ila nafsika. Nek wis ngerti luwi mung kudu filul qalbi ati aliman iki. Terus piye? Kula sampeyan ndelok awake dhewe. Sumang takil. Muli pindah sira lil alamil ulwi.
nanggone ngalam sing luhur artosipun ngeten. Jadi kula sampeyan kan mboten saged milih to. Bentuk wajah bagaimana, bentuk apa jenenge jenis kelamin laki-laki atau perempuan tidak bisa. Ganteng apa ora. Lah nek wis takdire kon angen-angen aku iki wis bodho. Nuwun sewu. Elek. Terus piye? Dadi aja berkecil hati. Angen-angen, panggil angen-angen sira, delok sira. Ila nafsika. Cuma bakil terus pindah di alam delok jagat raya, alam semesta. Al-ulwi sing bangsa luhur ngeti dhuwur nek bengi ne. Masyaallah nek lintang. Lintang kok apik men bentuke kene sing padang. Terus delok bulan wadah. Sumasuf bangun delok ngisor bangsa ngisor. Delok bangsa ngisor udan enek kewan gremet, enek manuk miber, enek kodhok. Kodhoke nyolot numpak. Kodhoke ora rabi, mosok aku sing elek arep ora rabi. Mosok ora payu. Lho, khusnudzon. Dadi kudu yakin kodhok bisa ndadekne kucing rabi. Mosok aku elek ra payu. Tunjukkan. Lho, dadi ben ora piye. Jadi menumbuhkan percaya diri takdirku ini tak tompo. Jadi delok bar dhuwur memang. Jangan dong. Alas matahari opo urip nek wetan wetan ngono wis kene ngopi ngerokok ya ora enak. Ngrumpi ya ora iso, WA-an ya ora iso, video call ya ora iso. Kan nek ngono tang lho. Lho sampeyan jajal ngono to jabal anu jenenge jadwalmu. Kowe cek menggak ning jadwalmu budak tangi subuh, cek menggok bakok. Loro duha bae enek sepione Allahumma dini. Ketoke duka. Bae enek sepione Allahumma dini. Alas, tak kira duka bae Allahumma dini. Duka enek sepione. Minggu to. Minggu wayah awan cara sampean duwe kewajiban apa cara. Sekolah kuwi jenenge neh. Kan caremu wis macam-macam lah. Jadi butuh orang monoton. Kok sampean monoton? Nah, dalam dirimu soalnya aku arep ngono. Mesti enek ngono. Walaupun dalam skala kecil. Apa ana wis enek contone mbok ngerti dhuwure. Wah, ngene iki budal dini akhir enak campur. Apa nek sing kang kuwi malah rokok dicete madul ngono dhewe wadah. Ngono ta? Ngono kuwi. Dadi butuh sponsor, gak monoton. Wis pokoke gak asik wis dadi matahari tetep lho. Iki wujud terus adangun ternyata sirna wis gak sip wis cara bahasane nuwun sewu. Nah, salah sijine Mbah Yai sing gawe urip wis gak mesra kang iki. Pangapunten Bang. Wis pokoke ngendhuwure enek. Anak-anak Kang Pat. Dalem gak merdu. Dadi urip wis gak mesra. Jangan kan kok merdu. Mesrae ora ngono kan. Dadi kadang yo rada anak ndelok-ndelok loro. Nah, anak duka jam 8, anak sepione. Wis ngono kuwi. Engko ditus nyampo tuku bensin, cek kok warung ngete, wis ngono kuwi. Wis enak. Gak kaya matahari, seindah apapun rembulan. Dia hanya mono, gak iso nggawe grup WA bulan iki wis gak wis pokoke mesra ora apa neh merdu. Dadi kok nangen-nangen kula sampeyan ngingeti dhuwur ben duwe cita-cita, ngingeti ngisor ben duwe kesabaran ben duwe apa matur nuwun wis dadi ngono kuwi uripe. Nek wis ngono kuwi tajid bi
sunabadi al-hitami. Nek wis kula sampean saged ngoten niku panggil ulah nasib sumangkatul alamil ulwi sumasuf. Gue nemu beberapa indahnya ilmu hikmah, indahnya hikmah. Jadi yo kadang kan zaman ngerti tuh kalau ayu gue coba ngerti lemu aku gak lo, tetap ada kekurangan, ada kelebihan. Harus bisa mau. Gue nek wis ngono kuwi tadi bisun ngerti kejadian ngoten niku terus bisa memperoleh indahnya beberapa hikmah. Lakin bikoma dalilul adami. Tapi ngerteno ngono kuwi mung kabeh, kuwi mung kaya rembulan muncul hilang. Gak mesra hilang. Matahari wes kok sampai mesra atau sampai merdu saya. Terus ngingetin ngisar jenenge koma dalilul adami. Berarti tidak bisa berdiri sendiri dan akhirnya tidak ada. Walaupun nanti muncul lagi, tetap lo gak koyok manusia. Wa kullu ma jaza alaihil adamu alaihi qat'an. Ono kuwi wis mesti ngono. Mesti perputaran seperti itu mesti. Ya takhilul idamu. Jadi ada sifat dingin, ada yang mendahului. Nah, wis ngono, wa fusiral imanu. Iman itu dijelaskan bitasdiki. Melalui apa? Membenarkan. Wa nutu fihi al-khulfu bitahqiqi. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Iman di fil qalbi tidak bisa tidak tahu, tapi kena ditingali piye perbuatan. Wa nutfi al-khulfu bitahqiqi. Tapi ucapan. Ndadekne Rasulullah dadi kan lho. Kula sampeyan wong kuwi iman ki iman. Dadi iman ki gak ngono. Mek to. Aku percaya ana pangeran. Aku ini wong Jawa. Dadi ana pangeran. Aku percaya ana Gusti Allah. Tapi perbuatan dia tidak perbuatan dia hanya perkataan. Perbuatan tidak ada efeknya, tidak mempengaruhi perkataan dia, keyakinan fil qalbi tidak mempengaruhi tingkah laku seseorang. Banuku ucapan. Jadi al imanu bitasdiki, iman kuwi percaya, membenarkan. Sedangkan nutku ucapne. Jadi hubungannya antara satu dengan yang lainnya, entah kelompok, entah kaum, entah beberapa. Maksudnya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi uang itu muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, dengan sendirinya dia Islam. Loh, yang Islam yang lainnya bisa memperlakukan dia sebagaimana hukum Islam. Nah, sama nurungnya kalau kayak itu tuh. Jadi wong muni, aku ini percaya anake Gusti Allah. Iya, iki kok iman. Al imanu bil janan. Jadi iman. Ya nek calanan ganteng sugih pinter ngono kuwi. Tapi dia urung salat, urung apa wi? Banut kuwi makane persoalan. Sampeyan dia itu apa jenenge? Dinggo netepi ketentuan syariat. Mbok wehne ora. Mbok wehne ora. Oleh ora secara aturan syariat adik sampean Islam mbok kene
Oleh orang. Tidak boleh pernikahan terus di Indonesia syariat Islam harus dengan Islam. Berarti ada ucap. Jadi anutku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, menjadikan orang lain bisa memperlakukan dia seperti ketentuan syariat Islam. Mereka gak oleh. Lah nek ngono tok yo kene. Ayo ilmu sejati, ilmu Jawa ngono kuwi. Dadi piye? Makane enek ketentuan nggih al-imanu bil qalbi, terus an-nutqu bil lisan, terus iya. Al-imanu bil qalbi, iman kuwi melalui keyakinan hati. An-nutqu bil lisan, ucap melalui Islam. Berarti al-fi'lu bil arkan. Jadi perbuatane wis menunjukkan. Terus ucapane wis, imane wis. Ngono. Fakiyah syartun kal amali wa kilatan syartun. Jadi itu syarat itu kaya apa? Kaya iman, ngamal iman. Fakiyah bal syartun wal islamu asroh hana bil amali. Isrohana bil amali. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Fakira. Bismillahirrahmanirrahim. Lucu nanti oke. Jadi ini contoh ini. Wa fusira imanu bitasdiki wa nutqu fi al-khulfu bitahqiq. Kaya sapa? Pamane Kanjeng Nabi Abu Thalib. Ahli sunnah percaya. Abu Thalib kuwi percaya karo Kanjeng Nabi. Tapi piye? Wa nutqu fi. Dadi dengan ucapan man berarti jenengan ini percados. Iya, Mat. Tapi manut belum. Musik iki kondisi kafir Quraisy. Quraisy koyo ngene. Dadi ketika ada ahli sunnah tetap percaya Abu Thalib pamane Kanjeng Nabi kuwi napa? Iman. Jadi al-imanu bil qalbi, jadi iman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Karena rumah sakit ya. Ala Muhammad.